Bismillahirrahmanirrahim. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin. Wa ma kana ma'ahu min ilahin idzal la dhahaba kullu ilahim bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wasyahadati fata'ala amma yusyrikun. Mattakhadallah, mattakhadha orang ngangkat sapa Allah Allah. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allah Allah miwaladin saking anak sapa wae utawa saking napa akibat napa mawon. Mattakhadha orang ngalap sapa Allah Allah min waladin saking anak sapa wae utawa saking akibat sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu iku sertane Allah. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa mi ilahin sapa pangeran sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa min ilahin sapa pangeran sapa wae. Idzan nalikane mengkono, laukana diparil ana, diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun pangeran liyane Allah. La dhahaba yektine nggawa utawa mandiri utawa nggih menggawa utawa mandiri kulo ilahin sapa saben-saben pangeran. Bima kelan perkara khalaqa kang gawe sapa kulo ilahin. Manane infaroda tegese ngijeni sapa kulo ilahin bihi kelawan ma khalaqa. Wa mana'alan menghalangi sapa kulo ilahin al-akhara ing pangeran sing liya minal istila'i saking nguasani alaihi ing atase ma khalaqa. Wala alalan dadi kumo luhur, dadi angkuh, dadi nguasai. Cara kiye kuna manane kumo luhur sapa ba'dhum sebagiane aliha ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Oleh nguasai mukhalabatan krana saling mengalahkan. Mukhalabatan krana saling mengalahkan. Kafi limulukid dunya kaya dene kelakuane pira-pira penguasa dunya. Subhanallah iklan wa suci Allah tanzihan iklan bersihna lahu maring Allah. Amma sanging apa wae sifuna kang nyifati sapa kufar hu ing Allah bihi iklan ma. Mimma sanging perkara dzikra kang disebut apa ma. Allah niku alimul ghaibi zat sing pirsa alam ghaib wa syahadati lan alam sing ketok. Maknane ghaib ma tegese perkara ghoba kang ora ketok apa ma wa malan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Lafat alimul ghaibi bil jari klan jar sifatun dadi sifat wa raf'ilan klan rafa sebagian qiraah alimul ghaibi wa syahadah. Khabaru huwa yaiku dadi khabari huwa muqaddaron hale den kira-kirano. Fa ta'ala moho moho luhur ta'azumat tegese moho luhur sapa Allah amma sanging apa wae yusyrikuna kang padha nyirikna sapa ngakeh ing Allah ma'ahu sertane ma. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi do pangeran ingsun imma turyani ana kalane mirsakno panjenengane ingsun. Fihi tetep ing dalem imma idghamu nuni in uta ing idghame nuni in asyartiyati kang syarat fima ing dalem ma azaidati kang tambahan. Jenengan mirsakno teng kula ma ing perkara yu aduna kang den ancam sapa kufar ing ma binal adabi sanging siksa. Huwa tema yu adunu sadikun beneri bil qatli kelawan pembantaian ning wong kafir bi Badrin ana ing perang Badar. Rabbi do pengiran ingsun falataj al mongko ampun damel panjenengan ingsun fil qaumil zalimin ing dalam kaum sing zalim. Fa ahlika mongko dadi sebabe rusak sapa ingsun utawa fa ahlaka mongko sebabe den rusak sapa ingsun bihalakihim klan rusai adz-zalimin. Wa innalan sak temene ingsun Allah ala anuriya ing to mirsakno sapa ingsun ka ing sira Muhammad ma ing perkara nak idu kang janjeni ingsun ing wong akeh utawa ngancam ingsun ing wong akeh laqadiruna iku zat sing kuwasa. Idfa billati hi ahsan. Idfa nolak sira bilati kan perkara ya kang telati ahsanul luwih bagus. Ail khoslati tegese kelawan tingkah perilaku ya kang te khoslah rupane minas sofi iku nyepuro. Wal iradi lan ora ngurusi anhum saking kufar. Kalau ada keburukan, tolak klan apik. Kowe nolak klan apik asayata ing barang elek. Adahum tegese oleh nglarani kufar ya ka ing sira Muhammad. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintah bil qitali klan perang. Nahnu ingsun alamu iku zat sing pirsa bima kan perkara yasifuna kang nyifati sapa wong akeh hu ing ma. Ayu kadzibuna tegese nglakoni pendustaan sapa kufar wa yaqulu lan ngucap sapa kufar. Fanu jazihi mongko males ingsun ing kufar alihi ing atase ma. Wa qul ngucap sira Muhammad Rabbi doh pangeran ingsun a'udzu nyuwun bau reksa ingsun. A'tasimu tegese nyaun reksa sapa ingsun bika kelan panjenengan. Min hamazati syayatini saking pira-pira riduane setan. Nazakhatihim tegese pira-pira napa riduane setan. Bima kan perkara iwaswisuna kang ngekeki waswas sapa setan bi iklan mah. Wa a'udzu lan nyuwun bawreksa ingsun biye kelawan panjenengan Robi do pangeran ingsun ayah durun yen to nekani sapa setan ingsun fi umuri ing dalem pira-pira urusan ingsun. Li annahum krana satemene asyayatin kuwi nama yahduru nam sing teka sapa syayatin bisuin kelawan go keelekan. Hatta idza jaa sehingga nalikane teka ibtidaiyatun te hatta bangsa ngawiti kalam nalikane teka ing salejine wong akeh apa al mautu kematian ahadahumul mautu. Waro ana ningali sapa wong mak'adahu ing nggon nungguwe wong menanari sanging neraka wa mak'adahu lan nungguwe wong menal jannati sing swarga law amana lamun iman sapa man kala mongko ngucap sapa man Rob utawa kala ngucap sapa ahaduhum Rabbi do pangeran ingsun irjiun kula aturi balekno panjenengan ingsun. Al jam'u te jamano irji'u ngangge dhamir napa jamak utawa wawu jamak iku li ta'zimi krana ta'zim. La alim menawa ingsun amal nglakoni ingsun salihan ing amal saleh bi an asyhada gambare arep ing ingsun alla ilaha illallah. Ora ana pangeran kecuali Allah yakunu fi ma taraktu kalla. Fi ma ing dalem perkara taraktu kang wis ngembarno ingsun dayatu tegese nyanya ingsun min umri saing umur ingsun ai fi muqabalatihi tegese ing dalam perbandingane madayatu. Qala ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Innaha sak temne kalimah kalla aja mengkono larujuat tegese ora ana bali iku mujud. Innaha sak temne kalimah rabbirjiun iku kalimatun iku kalimah subhanallah. Huwa kang utawi ahaduhum qailuha sing ngucap kalimah. Toh wala faidata lan ora ana faidah mujud fi ing dalem kalimah. Wa mi waraihim lan saking masa depane to ngarep-ngarepe kufar amamahum to amamihim tegese ngarepe kufar barzakhun uta ana alam pemisah. Hajizun tegese alam pemisah ya sudduhum kang alang-alang apa hajiz ing kufar an dirujuki sanging bali ning donya. Ila yaumi yub'atsun tumeka maring dina sing dintangekno sapa kufar. Toh wala ruju'a lan ora ana mungkin bali ku maujud ba'dahu ba'dal barzah atau ba'dahu ba'dal maut nggih. Fa idza nufikha fis-sur. Nggih monggo ngaji kula terangno masalah nambah iman nggih. Ta'alu nu'min bina sa'atan. Dados Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuhe Mu'ad. Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu, niku beliau dawuh ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat. Riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi dikuwataken kalian al-asbah wan nadzair nggih. Pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuhe pangeran, andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengin gawe langit, sitoke kepengin ora. Berarti ketika langit nyatane ono menang sapa? Mboten sampean kula bedheki. Misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini. Ada dua Tuhan, nggih, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Nggih, bahasa Indonesiane sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Tidak. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh kok bingung itu tidak ada. Lah tidak ada nanti sampean memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulet, sing diwajibno ning pondok-pondok kitab, jenenge ilmu napa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat. Terus pengandiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga, karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajiznya, sifat lemahnya harus sama. Sehingga kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori teori sing gampang nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan, berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan. Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwete ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan pengandaiannya begitu. Ya, tapi sama-sama nggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Lah, nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan, nah, repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah, sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten. Tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kula lah ngukumi kafir, nak niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedheki ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan nggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niki rumakno, ini pulpen wujud. Ini HP wujud, rumakno. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya ndak, ada fisiknya ndak? Ndak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga ada wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng duwe anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah, saiki bunuwah, sifat kebapakan, sifat keanakan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Bahak wujud. Tapi keanakan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu, Gus. Yo ora, Zaid jenenge Zaid. Engko Zaid sekali duwe putu ya jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid bin nisbat ning mbah iku putu, bin nisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe muni ngono. Lah, berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid yo. Zaid. Lah, iku ilmu kalam. Lah, mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah, cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeran ku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, "Ya Musa, Tuhan kamu itu siapa?" "Wa ma rabbul alamin." Jawab Nabi Musa sinten? "Rabbus samawati wal ardi." Pokoknya sing mengerani langit bumi. Jarene Fir'aun jek berkelit ya. "Setahu saya, kalau saya jalan-jalan di bumi itu gak ada yang Tuhan kecuali saya. Ma alimtu lakum min ilahin apa? Ghairi. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan perintah Haman, ibnili sorhal la'alli ablughul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang." Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun. Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah, itu hujah. Nah, hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, yuridullahu bikumul yusra, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada ya, nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat, gitu, Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata napa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah. In hiya illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum, itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar istilah kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Niki rungokno nggih kanca-kanca, terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustafa iku ganteng, Mustafa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya. Tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane orang ganteng, nyatane ora sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kalau baleni. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, "Wah, Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter." Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu, bukan Tuhan. Hakikatnya itu batu. Berarti namane pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa? Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua, ada kalimat yang memang benar. Seperti saya mengatakan 1 ditambah 1 2, 2 tambah 2 4. Lah, itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa gak dikatakan ya tetap 2 ditambah 2 4. Sama dengan la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu sudah wujud sebelum sedunia ngakui la ilaha illallah, itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah, berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan asyhadu, saya bersaksi, a'lamu, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut, wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Iyaquluna illa kadziba. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Faham ya lah. Mulane ciri utama agama itu qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Watu jadi pangeran ora ono. Santet ngasari dadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau ndonga tolak santet. Wong cara kula santet mboten enten. Nah, ora percaya jajal, nggak sing mati ra kowe, paham gitu. Dadi ini gitu. Memang nggak ada. Lho, soal misalnya, tapi wonten Gus yang mati ana dome ning wetenge ngene. Ya sing ana dom. Iku jenenge ya ora santet, ya biasa wedok. Lah, nek mati kena santet itu biasa, kepelindes truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dino lagi mati. Cespleng truk. Cespleng meneh pesawat. Jadi niku yang paling angel ning gone bab-bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita yuridullahu bikumul yusra. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu. Andaikan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, nggak ada intervensi, pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata, Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah, itu disebut ومكروا ومكر الله. Jadi di makru, dia didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arod. Niki rungokno aja sampai salah, nak salah kafir sampean. Tuhan itu arod, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus, kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal satu, akal dua, akal tiga, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arod, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya, Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada, terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api. Nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu. Yang orang kuno Majusi di mana, di gunung apa? Mungkin orang Sugihan di Gunung Kawi, macam-macam itu terus. Wah, itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor dua, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat, nanti butuh nempel nopo zat. Makanya terus kita diajari ولله الأسماء الحسنى. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Mulane wong alim-alim mesti wali. Ana wong alim ora wali, goblok gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit. Kudune wong alim iku wali. Mulane Imam Syafi'i ketika disebutno wali si A, wali si B, jadi, "Nah, aku ora wali, ning dunya ora ono wali," jadi. Jadi إذا لم تكن العلماء أولياء لله فما على وجه الأرض من ولي. Nak ulama wis gak wali, ning dunya wis ora ono napa wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah, ulama ngerti logikanya. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Kamu tahu. Loh, bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini. Berhala Lata, Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud, ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata, Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Angger barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya فاعلم أنه لا إله إلا الله. Harus tahu. Tapi andaikan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. Cek kowe iman, cek ora iman, ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azal. Di kula baleni malih, itu memang jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan yang Yunani dianggap logos, log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arod sing nempel sifat, sing nemplek ning berhala-berhala. Engko ning gone daerah Majusi, ning Wasani, sing nemplek ning nopo geni macam-macam. Mon niku walhasil akhirnya semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Deedat sama Stanley Fischer itu macam-macam. Itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Deedat bilang, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak, gini-gini terus. Itu ada orang tertarik, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena sifatnya lebih apa? Ya, lebih menarik. Terus tadi maknanya walad itu kalau menurut ilmu kalam itu dua. Walad itu anak fisik, anak gen. Atau walad maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibahas. Nak kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan. Batu sama batu benturan, terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, kamu yang menciptakan suara itu. Enggak, saya enggak punya akal kok. Paham ya? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Sebabnya kupingem darani ngono iku suara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Iki cara ilmu kalam. Lah suarane piye kupingku krungu suara. Ya sudah begitu aja dah. Jangan sampai kamu menganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan irodah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallad min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Nanti mau dosa besar tapi apa? Kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.